permadangan san lur. Malah foto-foto dhewe lur. Malah foto-foto dhewe edek arek dhewe. Komentar sik to komentar sik. Bos, komentar sik, komentare piye? Wis kok pangan burung. Sudah dong Apa iki meneh? iga bakarnya empuk, rasanya maknyus. Lah iki mangane lur. Ahtara Kaina Cafe. Weh, iki lur kalau Ahtara Kaina lur enek patemon lur iki lur. Kok patemon lur? Sekarang lur iki sing tak kampus Unes lur. Weh lur pangane lur sak cikran diayak lur meja lur ngasih tumplek pangan kabeh lur enak-enak kabeh lur sak meniki. Makan dulu, jangan sampai ngeleyang. Weh, komentar ini piye, Bos? Enak pra menune? Top. Wah. Ayo ngene lur. Wis semua ada helek-helek kok ngene wis ra mikir batur nek mangan apa mangan dhewe-dhewe lur iki. Piye komentare? Nasi uduk iga bakar, cobain deh. Wah, lur. Kayak nasi uduk bareng lur, kene komplit kene lur. Wah, sama yang sak warak lur nek ngene wis lur. Mun komplit lur. Wah, kowe lur iki lur.